Kados mongkon Praja Majapahit Sang Ratu Prabu Kencana Wungarsa nimbali para pangarsani negari untaping para jurit yen Cinandra satriyaning Kresna Buana selain
saka Praja Majapahit tinarepku. Senajan ku
Paman Patih Haryo Gede. Ih, kula dawuh. Kados pundi pawartosipun panjenengan rawuh wonten Majapahit paman? Kepareng ngujuk matur Gusti Ratu. Nang nyatanipun ngen kula rawuh boten wonten rubeda menapa. Anak kula Den Mas Sita, Den Mas Gumitir, ugi anak kula Anjasmara kula kanthi saking kepatrian. Nyatanipun sesanggeman kula ingkang mapan wonten kepatrian jadi kasugenganipun panjenengan dalem. Nyatanipun boten wonten ingkang nglirwakaken dawuh Gusti Ratu Prabu. Paman Patih Haryo Gede. Ih, kula. Kula percados panjenengan menika kula wentah putra ugi putri panjenengan menika boten badhe nguciwakake. Mila saking punika paman. Kula ugi mbetahake layang Seta ugi layang Kumite. Kapurih dados menoman sing migunani wonten ing Majapahit. Oh, perkawis niku jenengan boten bisa kuwatos. Piyambakipun rawuh wonten Pasiban Agung. Monggo panjenengan paring dawuh dhateng anak-anak kula. Injih. Yen to kados ngaten panjenengan lenggah sawetawis paman. Gusti Ratu Prabu. Ugi paman Minakunca. Nggih kula dawuh katimbalan dalem Gusti Ratu. Kula ugi kepengin mangertosi kados pundi pawartosipun panjenengan dalem. Nulis kenani bab wajib kula. Angken kula dados pimpinaning para mantri lan bupati mandhap wonten ing prajurit. Menika sampun sagota boten wonten ingkang godhangi palenggahan Gusti Ratu. Lajeng kados pundi yen to sawanci-wanci wonten telek sandi ingkang badhe wisak tatanan wonten Praja Majapahit paman. Panjenengan menika pun kuatos Gusti Ratu. Injih. Awit para prajurit ingkang mapan wonten ing Kraton Majapahit menika tansah pegel lan trengginas trampil. Kok menawi wonten durat muka ingkang badhe lumebet badhe ngrisak tatanan wonten ing Kraton Majapahit menika para prajurit ingkang badhe ndemani panjenengan menika pun kuatos Gusti Ratu. Yen to kados ngaten kula percados piatur panjenengan dalem paman. Yen to kados ngaten panjenengan lenggah. Pangestaken dawuh. Semanten ugi kula Njeng Juwita Ratu. Sing kepiye paman? Anggen kula anepi wajib sabiyantu kaliyan Kamang Patih menika pimpin para sadunging prajurit sentananing Praja Majapahit. Sedaya prajurit tansah trampil ugi terginas wonten ingkang nglesemaken panjenengan dalem Njeng Juwita Ratu. Menapa piatur panjenengan menika saged kula ugemi paman? Njeng Juwita Ratu, yen kula tumbi kaliyan panjenengan, kula totoan nyawa kula Njeng Juwita Ratu, kula abdiaken marang panjenengan. Yen to kados ngaten panjenengan lenggah sawetawis. Nggih, ngesturaken Paman Haryo Simpe. dawuh dalem kula Njeng Juwita Ratu. Kula kepengin mangertosi kados pundi sesangguman panjenengan dalem. Anggen kula menawi bab kewajiban kula mimpin sedaya para prajurit olah kridaning peperangan. Sakmenika boten enten ingkang macahi dawuh panjenengan dalem Njeng Juwita Ratu. Paman Patih
Harya Simpe. dawuh dalem kula. Sedaya kadang praja punika kula bodhahake dumateng panjenengan dalang. Panjenengan ampun kuatos Jeng Jutaratu. Sakmenika sampun dados tanggal jawab kula Jeng Jutaratu. Kuwi tenan. Inggih. Awet aku ngono ngugemi kekandhanipun para bok bakul sinambi wara kae. Yen to sliramu kuwi kula wentah sakataning para kadang kuwi jur apik. Inggih. Apa ya ngono, Dik? Inggih sakmenika leres Kanjeng Jutaratu. Kayak adikku. Bener. Leres Jeng Jutaratu. Leres piye? Leres aturipun Kang Mas. Kang Mas Seto. Harya Simping Jeng Jutaratu mau keprucut. Kuwi tenan. Injih. Yen to kekandhanmu kuwi ora kena dipercaya, Jur. Jangga kula ingkang kula abdahaken dhateng panjenenganing Jeng Jutaratu. Kayak adimu. Jauh ketimbalan kula. Jeng Apa Jutaratu. bener sing diaturake Paman Harya Simpe? Aturipun Kang Mas Harya Simping menika lumeres Jeng Jutaratu. Tenang. Nggih. Apa ya ngono, Dik? Adi Harya Pendi. Injih leres Jeng Jutaratu. Leres piye? Leres aturipun niku Kang Mas Harya Simping. Nggih. Diature Paman Pandhe Harya Simping kuwi mau, Jur. Piye mau kula kok lali lho Jeng Jutaratu. Lah sliramu kuwi piye to? Kula mboten nate nyimak. Lho. Nggih leres menika. Nggih. Namung tanggung jawabe Harya Simping Kang Mas kula niku. Ngono. Nggih. Bali dumateng panjenengan Paman Pandhe Harya Simping. Dawuh dalem kula Jeng Jutaratu. Kula mangertosi kekandhanipun adi-adi kula. Sajak adi-adi kula nika kurang tanggap ing sasmita, Paman. Menawi niku adate kula dereng fokus ngono. Ngapunten. Kula isa mangke kula ingkang kula wentah Kanjeng Ratu. Ngono ya. Nggih, Yen to kados ngaten panjenengan lenggah sawetawis. wis to dawuh. Layang seto. Mbok pilih kula badhe kula wentah punika putra-putra wonten ing Majapahit kula ingkang badhe nyalirani kanthi kasantosaning jurit boten namung Mas Pejes. Nggih. Perkawis kaneman wonten ing Majapahit kula ingkang badhe kula wentah boten namung Mas Pejes Raja Brana nanging jangga kula ingkang badhe kula abdekaken dhateng negari napa malih prajurit ingkang enggal punika naminipun Surata. Layang seto. Nanging aku krungu nom-noman kae mbok kula wentah rasaya apik kok malah saya elek. Sinten ingkang ngendika? Sing ngendika? Injih. Lah kuwi adi-adimu kabeh kuwi ngendika. Oh, kowe ora kong kali kong karo aku to, Cak. Ngapunten Jeng Jutaratu. Iya. Niki Kang Mas kula gampang kejaki omben ae. Pendak-pendak kula angger jangan dijaki Boten. Kula nggadahi sumpah prasetyo. Sumpahmu jari kepiye? Suko lilo sirna wonten madyaning payudan. Mbok bilih wonten burat muka ingkang badhe ngrisak tatanan praja Majapahit. Kula lan kumitir ingkang badhe depan. Aku gak kepengin mangerteni. Layang kumitir sesanggemanmu jari kepiye? Tir.
katimbalan Gusti Putri. Oh, sing iki rada alus. Gusti Putri, Heeh. benten kalian Kang Mas kula Seto. Iya. Anggen kula mimpin saking para prajurit ingkang wonten Majapahit. Sapunika mboten wonten ingkang pujiwan panjenengan dalam. Kuwi tenan. Inggih. Layang Seto. Mbok dicontoh adimu iki lho. Nggih, kula sampun nyonto rama kula Aryala Gender. Nggih, menika wajahipun dan kados klaras. Gusti Putri, Piye layang komite? yen to bab sak mangke wonten tamu dugilitun negari ingkang badhe lumebet ing Majapahit. Iya. Ampun usah kuantos panjenengan. Seto kelawan kumiter ingkang depanipun Kuwi tenan. istaken. Sliramu maju dhisik dhewe. Nggih, kula nggih. Saiki Kang Mas kula Seto. Nggih, kok bilih wonten pawongan ingkang badhe ngrisak tatanan praja. Kedahipun Kanjeng Rama kemawon ingkang badhe maju. Kedahipun Kanjeng Rama kedahipun dados pangewan-ewan wonten ing Lah iki piye ta? Pripun to, Mong? Wonten po panjenengan menika lak yuswanipun sampun sempuh. Menika putra panjenengan Nggih. Bapak. Ji, kegocekan sawetawis jeung Jawita Ratu nanging sedya kula tresna kula dumateng Majapahit tulus ing batos sinuwun. Kuwi tenan. Aja njur cengingisan wae layang Seto. Aku sok-sok iki lek sliramu kekandhan kuwi jan ra percaya blas. Napa malih jenengan wong bapake mboten percaya. Oh, ngoten nggih. Yen kaya ngono lungguh sawetara layang Seto gumite. Pipi Larasati. Kula kepengin mangertosi panjenengan menika mimpin sekatahing para putri wonten ing Majapahit. Sedaya laksani prigel to Pipi. Aku berkal pangastuti jenengan Kanjeng Jawita Ratu. Sedaya para putri Majapahit sampun boten wonten ingkang Yen to kados ngeten kula percados dumateng panjenengan dalem. Panjenengan lenggah sawetawis Pipi. Paman Patih Aryala Gender. Janipun dereng titi wancinipun kula menika ngempalaken sedaya sentana praja. Wonten wigatos ingkang badhe kula wedharaken dumateng panjenengan dalem. Nggih. Gusti Ratu Prabu, Kula dawuh inggih. panjenengan ndadosaken kageting batos. Lan napa? Dinten Didi Pasiban Agung. Ayo panjenengan ngempalaken para sentana. Jane wonten napa ta? Napa kula luput yen to kula kali anak kula lebat? Kula nggih nyuwun gung samudra paksami. Boten babakan punika Paman. Lajeng perkawis napa? Perkawisipun amung pepacangan kula kalian Huru Bisma Minak Jinggo. Lajeng Kados pundi kok saged kula menika dipun pacangake kalian Huru Bisma Minak Jinggo? Lara-laranipun menika kados pundi? oh alah Awit kula perkawis menika mboten gadhah raos tresna kalian Huru Bisma Minak Jinggo Paman. nggih nuwun sewu Gusti Ratu Prabu. Sekedhik kula badhe miwir sejarah rikala rumuhun. Rumuhun Majapahit tasih dipun regem dening Rama panjenengan Gusti Prabu Bramartunjung
Ingkang kalenggahan menika sampun swargi. Majapahit wonten salah satunggalipun warangka dalem ingkang mapan wonten Grati Minak Subrata nggih Bandaran Sugali. Niku arsa milar sak tatanan saking Majapahit. Lajeng Rama panjenengan ngutus prajurit supados ngasoraken Minak Subrata nggih Bandaran Sugali ugi ngrangket nanging kausana pun prajurit Majapahit kawon. Lajeng Rama panjenengan iku bingung sayembara. Lah niku wonten salah satunggaling pawongan ingkang nglebeti Giri Patembaya. Wujude blegere manungsa ning pasuryanipun kewan. Ingkang paring asma Kebo Marcoet. Lajeng Minak Subrata Bandaran Sugali tumekaning palastra. Ing riku malah saya boten kanten-kantenan. Sekedhik bapa sekedhik prajurit Majapahit kawulanipun ugi kelas jalaran dipun tadah kala mangsa. Lah Rama panjenengan nggih bingung jalaran yen tempat dipun kendelaken tartamtu kawula Majapahit kelas. Ngawontenaken sayembara malih. Sok sinten kemawon ingkang saged ngasoraken Kebo Marcoet alih dipun ganjar tanah sesigar semangka ingkang mapan wonten Brawetan. Kaping kalih badhe dipun dhawuhaken dhateng panjenengan rikala nuwun kausana wonten bocah nom-noman ingkang nglebeti Giri Patembaya paring asma Jaka Umbaran. Lajeng Kebo Marcoet dipun perjayani kalih Jaka Umbaran. Lajeng piyambakipun paprangan kalian Kebo Marcoet menika tatunipun arang keranjang. Pramila dipun paringi tanah sesigar semangka Majapahit ingkang mapan wonten Brawetan. Dipun sengkakaken ngaluhur dados adipati jejuluk Guru Bisma Minak Jingga. Lah niku lara-lare nyuwun. Nanging kados pundi yen to kula menika boten sarujuk kaliyan pepajangan punika, Paman. Menapa saged dipun batalake mawon? Saged. Saged. Jalaran napa? Ingkang sayembara niku lak Rama panjenengan ingkang sampun swargi rikala rumupun. Kontok. Tresna niku lak wipawitaning ati to. Ayen to panjenengan niku meksa kalih ati panjenengan. Sejodohan niku mboten namung sediten kalih dinten lho. Lek saged salaminipun niku Nuwun sewu Gusti Ratu. Kados pundi Paman Minak Ujang? Kula badhe urun-urun rembug kok Iji, menawi monggo. dipun tampi gitu. Nggih. Yen miturut pemanggih kula aturipun Rama Panjenengan menika kedah dipun damel, kedah dipun lampahi awit Rama Panjenengan menika ngendika tesih dados Prabu wonten ing Majapahit. Dados paribasanipun ngendikanipun kados wali ngaten. Tegesipun kula menika kedah daup silaing krama kaliyan Guru Bisma Minak Jingga. Awit niku ngendikanipun Rama Panjenengan swargi ngaten. Adi Bocah. Ya.
aku ngerti. Ning kuwi kandhane wali. Dadi paribasane kuwi padha karo wong janji. Janji kuwi mau kudu ditepati, nek gak ditepati kok mundhak wae bendu. Bencar. Iya. Saiki tak ibaratake kowe. Kowe karo bojomu ora tresna. Terus mbok peksa. Kowe gathuk apa ora? Ya nek miturutku ya gathuk ya kan. Ya kowe lek pas mendem Ngono lho. Nek gak mendem tutupi karo kresek. Nuwun sewu Gusti Ratu Prabu. Sampun Paman. Pun to, boten susah panjenengan niku mikiraken perkawis niku. Cekap dateng anak kula yen to wonten dalanipun. Pun to boten usah kuwatir. Kula ugemi piatur panjenengan dalem. Yen to wonten runtikipun Guru Bisma Minak Jingga, Wonten anak kula. kula pasrahake sedaya dumateng panjenengan uga putra panjenengan kekal. Yen to kados ngatur panjenengan lenggah Sedika, sawetawis. sedika. Nggih. Bibi Larasati, dinten menika sedaya sami kemal. Monggo-monggo panjenengan jengkar paring pasugatan jampinipun saya sedaya para sentana praja. Kula ingkang nistakaken kanjeng ayo para putri. Adikku kabeh, dirungokake ya.
Kembang kangen Mas An.
Banyu Aja nangisan lho tapi ya. ora nang, Mbak. Krishna Buana. Nggih. Spesial kagem Mas Manten, Mas Gogon nggih, Pak nggih. Piro Pak sawirane nggih, Pak? Lah ngono yo mbok takokne iki. Oh, 22. Oh. Nggih dirantos niki. Mas Manten nggih. Penakno Mas. Lek Mang. Iki dihitung 11.000 ya. Mek wis. Iya. Arepe ditambahin nek Mas. Ten kurang iki sawarane. menawi to mangke wonten wekdal dipun sambung malih Kanjeng. Nyatanipun dados bungai sedaya santana praja pipi yen kados ngaten panjenengan lenggah salat rawuh. Konsul dumateng dika Maman. Dawuh kula Pamangkate Haryana Gento. Sak sampunipun sedaya para putri menika paring pasinjata. Batin kula menika tansah pratapan boten
yen to perjangan wonten tamu. Are Siping. Coba dulu ana Parigolan. Wonten tamu. Yen kados ngaten sedaya purba lan wasesa kula bodhake dhumateng panjenengan. Sendika dawuh Gusti Ratu Prabu. Sita-sita. Oh nggih, mboten supe kula. Angkat buta renggut muka ta iki. Sawetara ndak aturi pinarak. Angkat buta renggut muka. Oh, ati balan, dalem. Sak tekamu janur gunung ya kadingaren. Tanpa ketinggalan sira tapak ana ngarsane Gusti Ratu Prabu. Ana kawigaten apa mung tindak nglengake. Anggen kula sowan kadiwaten. Raja-raja wae. Kula antuk buta saking anak Angger Prabu Guru Bisma Winak Jinggo. Oh. Kowe rawuh ana ing Majapahit dinuta Gusti Prabu Minak Jinggo. Oh, nggih, leres. Saperlu Saperlu ngaturaken nawala. ngeterke surat. Nggih. Lan di surate Saperlu. ya kene sak tongkon. Boten angsal Lah kok gak oleh ki lho. kejawi. Jeng Ratu Kencana Ungu. Oh alah. Nawala kuwi mau bisa katampa mung Gusti Ratu Prabu sing. Astanipun Oh, Ambok Kencana Ungu. Gusti Ratu Prabu. Angkat buta renggut muka niku wau namung kautus dening Adipati Rubismo Minak Jinggo ngaturaken nawara katur dumateng panjenengan. Lajeng napa boten panjenengan mawon ingkang nampi nawala punika? Ngendikanipun boten dipun parengaken sok sinten kemawon ingkang nampi kejawi panjenengan lan niku. Kados ngaten. Nggih. Yen to pawelipun kados ngaten, badhe kula nampi nawala punika. Enggak. Angkat buta monggo. Paman, Kula. sak sapunika menawala punika kula ageng, kula kepengin mangertos. Napa to isinipun nawala punika? Monggo panjenengan. Panjenenganipun Prabu.
seneng kabeh. Kang Mas, Piye? iso sampean? Iso. Pinter. Aku pinter dhewe. Meneng. Agi, meneng. Meneng. Tak wacane kabeh sabuking para prajurit. Meneng. Pengen roh tulisane ngopo? Mosok ra pengen roh. Menang. Yo tulisane khusus kru lho. Enek sitoke burine walike. Tobat, Bok. Iso moco. Kang Mas itu? Meneng ngo. Alah kepesing. Ora iso moco. Bisa moco ora. Jiwa lakaji kokok beluk edem-edem. Sampeyan iso apa ora? Jiwa lakaji kokok beluk edem-edem. Dedem edem dem dem tak dedem dem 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 dem. Kang Mas itu sampeyan sini. Oh, Surate dem-dem kok aneh. Tahu kenal rada tulisane khusus kru. wacanan. Sadar. Oke, jajaran pengurus kondang dari Bisnabona. Jangan Anda lupakan besok libur. Kolok. Wacok ora iso. Mo, iso kok sampean mo? Le ngenteng nih wong tua. Ngenteng nih Romo. Romo iki pinter dhewe sa Indonesia. Ngene Tenan. Nang Isma Edi. Walah Momo, tibane sampean ki gak iso. patu bugeng. Oh, goblok. Ki, iki mau aku kan maca ngono lho. Oh, ala guru maca ngene. Yo. Lho kok iso gila iki piye to Aryo Simping? Paman. Gini Paman. Ini Paman. Ya. Kuwale man kuwi kok bentukane wong. Lah iki tulisannya khusus kru kok. Lah terus. Kita waca kene Oh to. iya sing bener Herman. Dirman sapa? Herman sapa? Herman Cincin. Ora nek Herman iki. Patih. Paman Patih. Nggih. Ya arep. Kowe yayaan kowe. Kowe lho jeneni. Kowe lho. Sampeyan iki lho. Kowe lho. Sampeyan iki lho. Kowe. Akal-akalan malan. Monggo panjenengan laos nggih. Margarita isut. Apa iki lagu iki, Pak? Salah rayo Paman. Lha kok malah joget. Ya. Wis wacanen rada maju. Kene Paman sing apik. Iki serius. Iki tatanan Praja Majapahit. Ayo. Wis lerek hop. Paman Patih Aryo Simping harap maca surat. Kagem. Aku jenengan. sayang Nyoman. Wis, aku kepengin ngrungokke kaya ngopo isining surasaning iki. Surasaning Nawala Guya. Coba dirungokke Tir. Sajake nyolo wedi banget ya.
tulisan kuno kudune ya wong sing tuwa to. Sing maca kudu sing wong tuwa. Kaya ngono to. Tindake anakmu kuwi kaya ngono kuwi. Aku menyalahke anakku to. Iki mau memutusan